Sake ing marwahu sopo al-hafidhu benu Hajar, Hafidh bin Hajar. Udhkuril mautafi sholatika, udhkur elingo sopo siro al-mauta ing mati fi sholatika ing dalem sholat iro. Udhkur elingo sopo siro al-mauta ing mati fi sholatika ing dalem sholat iro. Fa inna rojula mongkosne wong lanang idza dzakaro ing dalem nalika eling sapa rajul al mauta ing mati fi sholatihi ing dalem sholate rajul. Jawab syarat idza lahariyun mongko yakti nyoto nyoto niku yo padha karo pantes, pantes niku yo patut. Apa ayu sinayen tombagusake sapa rajul salatahu ing salate rajul wasoli lan salata sapa sira salata rajul ing kaya kelawan salate wong lanang. Layadunu kang ora nyono sapa rajul annahu ing sene rajul iku yusolli salat sapa rajul salata ghairiha ing salatan ing salat ghairiha ing saliyane salat kang dilakoni. Nah cara ngendikane sinten Imam Ibnu Hajar udhkuril mauta kon eling mati ing dalem nalika pas pinuju nindakaken sholat. Insyaallah nek ngeten menika kula jenengan sami saged mraktekaken niki nggon masalah khusyuk insyaallah luweh luweh gampil. Sebab anane kula jenengan sedaya niki wong sembahyang mboten patoso khusyuk. Niki nek nggon tekan eling mati kan kaya-kayane dereng nyandang e. Dereng nyandang apa memang dereng tekan. Jenenge nek arep salat nek cara ngendikane Imam Ibnu Hajar nek ajeng salat niku kon mikir-mikir yen ngisuk kowe arep mati. Lah, krono rumangsa sesuk niku arep mati, otomatis hubungan masalah donya niki kan wis ora patiya gampele ku mandel-mandel. Arep nggo ngopo donya wong isuk arep mati. Apa guna BPKB pirang-pirang wong isuk arep? Apa guna sertifikat pirang-pirang wong isuk arep? Yo sing dipikir niku yo anane mung apa sing dadi isine sembayang niku. Wis ora mikir liyo niku. Lah wong kadangane kula jenengan sembayang cok pinuju kelalen. Ya wis telu rekahan papatan rekahan. Nyun sewu niku nek hubungan masalah mati jan blas ora dipikir. Dadi nek sing wong sembahyang niku cok nganti kelalen barane niku biasane pun nyuwun sewu nipun niku biasane pikirane memang ora fokus. Estu. Nek wong sembahyang pikirane fokus estu boten istilahipun gampilipun ngremehake kali sinten. Wong teng ngriki niki kan kula jenengan saya diwarai dicontoni ben kersane salate tambah khusyuk niku ken ngeling-ngeling karo pati. Mula nek wong wis ngeling-ngeling pati niki ora ora berduli gampangane utange akeh. Utang wis dipikiran aku tu. Sing penting dhewek mikire ngisuk. Lah ora semang
kepikir nyuri nyarutang lah, apalah susah ini. Yang penting kula jenengan sedaya niki ping sembayang senajan tenggeriku ya ora takbir tekan salam niku ya mligi maring Gusti Allah niku ya cok ana kalane plethet lah nggih. Cok plethet kamban napa siji? Biasanya mergane plethet kamban pikirane gen urusan dun. Nggih. Apa maneh kok duwe nomor anyar mlebu? Maneh sing nomere niku lain jenis. Ya wis ora kelingan hubungan masalah tekangan. Biasanya sembahyange pirang rekangan sing dipikir nomor anyar. Cara ngendikane Imam Ibnu Majah, udhuril mauta kon ngeling-eling maring pati, saat temene eling pati iku iso dadiake sebabe wong sembahyang tambah apik, tambah apik, tambah khusyuk. Eling pati. Oh, nalika iki sembahyang ya kon eling pati, nalika iki nyambut gawe ya kon eling. Urip aja nyambut gawe kok eling pati ya. Remuk sampean. Wage munggah nang lantai papat. Kerjane ngecat bisa. Eling pati ya gigar. Mulane pas pinuju sembahyang ya elingi pati, pas pinuju nyambut gawe ya elingi ora gapan mah. Mati men semangat nyambut gawe. Wa Abu Dawud dalam riwayatake hadis sapa Imam Abu Dawud. Wangan Abdillah ibni Sukhairi. Iki jenenge Abdullah bin Sukhairi. Kula ngendika sapa Abdullah. Ra'aitu weruh sapa ingsun, ingsun Abdullah. Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Tingkahanane Rasul yusolli hale salat sapa Rasul. Wa fi sadrihi lan iku tetep ana ing dalem dadane jeneng Nabi Azizun utawi swara umep. Azizun utawi swara umep Ka Azizil Mirjali kaya suara umbebe kendil. Kendil tembaga niku. Minal bukai saking nangis. Jadi Abdullah bin Suhair niki pun nate nyumerepi piyambak pas pinuju Kanjeng Nabi sholat. Niki nanggon dadane Kanjeng Nabi niki kaya-kaya ana swara gemblutuk. Swara gemblutuk niku kaya banyu sing digodhok nang sajroning kendil pas pinuju umum. Swara sing kaya niku swara gemuruhe tangise Kanjeng Nabi sing nang jero niku banget wedi. Jenengan cok metu suarane apa nek pas sembahyang? Ring kemruyu wetenge nggih mboten tenggen dadane ning nanggon nanggon wetenge. Masyaallah. Mboten nanggon dadane ning malah nanggon wetenge.
Artinya sahabat-sahabat biyen niku nek sembayang niku ya begitu Allahu Akbar niki yo apa dene kok paling dicokot kelabang, ketunggeng, laler, alah barang sepele niku. Wagi mongso perang ketang anak panah gegere mawon ora kena diulah oleh arep dicopot moh engko ngenteni pas pinuju sembayang kok. Sebab dene napa nek dicopot sauring sembayang niku mesti krasa lara, tapi nek ring nyopot pas aki sembayang ra krasa, sebab ring sembayang niku lali donya. Lali donya. Iso ora beda karo sampean pas fokus mainkin gim-gimnya nang HP niku. Terus diceluake biyungane bapakane tanggane nyeluake iso ora ora klupu. Banget nikmate ring main game-gimane iku wau. Wong kadangane dicokot lemut mawon ya ora krasa kok. Banget nikmate. Niku sami denten sholatipun para sahabat. Niku wong sahabat ngalih niku pun nate pas pinuju perang kenang anak panah niku ya ring lolos pas pinuju sembahyang. Bareng wis rampung sembahyang niku sahabat ngali melehake karo sahabat litu pripe dene ora sida dicopot. Sampun kok sahabat ngali sampun kula copot dene ora krasa lah. Padahal anak panas sing mancep deneng-eneng nalika urung salat ora kena pas pinuju sembahyang niku malah ora krasa jajal. Nek kula jenengan sebalike nggih. Ana mak kliwer laler ngeten mawon jenengan ya sempat mikir kok. Apa dene nganti dicokot lemut. Iku sebab napa? Sebabe ya ingin kalah karo cokotan lemut niku. Karena tege sembayang nang Gusti Allah niki burung iso ngrasake ladate wong sembayang. Ana wis iso ngrasake ladate wong sembayang yo. Apa dene kok paling-paling dicopot lembut niki wis ora krasa. Niki Kanjeng Nabi pas pinuju salat niku kaya-kaya nang pendadane Kanjeng Nabi niki ana swara sing kaya dene swaraning banyu umep sing digodhog ana ing sajroning kendhil sing seko tembungku. Niku keadaan ingkang ngeter menika sampun dipun nyatakaken dening penjenenganipun Abdullah bin Suhair. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi iki iku ono faidah suwiji. Faidah suwiji. Kola ngendika sapa as-sayyidu Sayyid Muinuddin. Sayyid Muinuddin As-Sofawiyu fi tafsirihi ing dalem kitab tafsire Sayyid Muinuddin. Rupane Jawa Mi'id Tibyani ya iku jeneng kitab Jawa Mi'id Tibyani. Wal asahu utawi kaul kang asah. Wal asahu utawi kaul kan asah. Iku annal khusunga. Annal khusunga temen setuhune khusuk, khusuk. Iku min faraidhi sholati sangking piro-piro perdune sholat.
saking piro-piro fardune sholat. Waqala lan ngendika sapa Sufyan ats-Tsauri. Sufyan ats-Tsauri. Malam yahsha fasadat sholatuhu. Man utawi sapaning wong iku lam yahsha kang ora khusyuk sapa man. Jawabe fasadat mongko rusak apa sholatuhu sholate man. Nek cara ngendikane Imam Sayyidul Mu'inuddin ana ing kitab Jawa Mingit Debian niku wong sembahyang khusyuk termasuk ndadekake fardune sembahyang. Dadi khusyuk niku termasuk fardhu. Lah, kapan khusyuk niku wis dianggep fardhu? Berarti nek ora khusyuk salate ora sah. Iki nek cara ngendikane Sayyid Mu'inuddin As-Sofawi Uniwaw. Tapi nek cara Imam Syafi'i khusyuk ya ora termasuk fardune salat. Lah nek fardune salat niku termasuk khusyuk ya kula jenengan sami niki salate ora sah kabeh. Mboten sah. Oh, khusyuk termasuk fardhu kok. Tapi nek cara ngendikanipun Imam Sufyan Tsauri nggih, malam yahsha fasadat salatu. Fasadat salat. Boten termasuk fardhu ning kapan wong niku sembayange ora khusyuk termasuk rusak sembayange. Sembayange rusak. Imam-imam niku yo pirang-pirang sing ngendikane. Nah Imam Syafi'i yang penting netepi syarat rukun sembayangi boten rusak sah. Ini ngurung tekan engko masalah ketopo. Mingaki tekan sah kita. Coro ngendikane Imam Syafi'i. Waqala lan ngendika sapa Saidu. Al-Qut Sayyidul Qutbi Al-Arif Billah rupane Muhammad Al-Bakri radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa innama yurisu angin pestine bisa nekaake opo dalika mengkono-mengkono angin pesine iso nekake dalika ing mengkono-mengkono khusyuk opo ito lantur rukungi ndawake rukuk was sujudi lan sujud. Di perkawis ingkang saged ndadekaken khusyukipun tiyang sholat menika antawisipun nalika pas pinuju sujud utawa rukuk menika kedah dipun panjangaken dipun dangoaken. Jadi itulah turukungi wasujud ini
saged ndadosaken wong sembayang khusyuk niku kapan rukuk lan sujude niku ampun kecepetan. Jadi dimakno karo sing maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kan makno. Malah disunatake pas pinuju sujud sing terakhir niku luweh dawa ketimbang sujud-sujud sahurunge niku sunan. Umumnya kaya dene salat subuh niku sujude ping sekawan. Rekangan awal ping kalih, rekangan kalih ping kalih berarti sekawan. Lah pas pinuju sujud ingkang terakhir niku badhe dumuginipun salam menika dipun sunataken anggenipun sujud niku serati panjang dalipun. Umpami gambelipun sing biasa ning ngeten niku mung 2 detik yo paling boten yo gangsal detik. Bisa umpama jenengan wis rampung ning maca subhanarabbiyal a'la wa bihamdihi ping 3 wis rampung yo ditambahi donga napa ngeten niku. Nang sajroning donga niku. Nang sajroning sujud, sajroning donga. Niku saged dadosaken lantaran khusyuk wong sembayang niku nggih krana sujudipun menika boten terlalu kecepatan. Bisa ngemat kok menan. Wa qala lan ngendika sapa syekh masyayikhina sapa syekhu masyayikhina gurune pira-pira guru kita Zakaria al-Anshori rahimahu mugi-mugi melasi ing Zakaria al-Anshori sapa Allahu taala Gusti Allah taala ngendikane innan nadra temen setuhune ningali maudhinga innan nadra maudhingi sujudi ngeten niku langsung iki pingil temen setuhune ningali panggonane sujud iku akrabu luweh nyepake, luweh nyepake niku luweh nyedhekake ilal khusyungi maring khusyuk. Nek cara ngendikane Syekh Zakaria al-Anshori niku setengah saking pedamelan ingkang waget ndadosaken khusyukipun salat niku wau pas pinuju gambelipun salat niku ken selalu mandeng wonten ing panggenanipun pasujudan. Nek cara ngendikane Syekh Zakaria al-Anshori ora usah gambelipun nulah-nulih. Cara sing winganane nika nolah-noleh niku termasuk makruh tahrim niku walange pun termasuk makruh sing diharamake kaya penyebabe kacobane Nabi Yakub kan boro-boro nolah-noleh mergo noleh karo putrane Yusuf sing agi sare sementara Nabi Yakub ring salat niku ya cepak karo sarene Nabi Yusuf. Coba mboten saged resani Nabi Yakub. Waruwialan diceritake. Diceritake. Ngan ngali Bani Abi Thalib saking
sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Fi ba'dzil urubi ing dalem setengahe pira-pira perang. Al-jihadiyati kang bangsa perang. Usiba dicoba sapa ngali bisamin kelawan jeparing. Summa judiba mongkon uli ditarik apa asamu jeparing min mudrihi sangking gawatan sahabat ngali asyarifi kang mulya. Wabagialan isih keri opo an-naslu landepe sahmun fihi ing dalem mutmu. Pakolu mongko ucap sopo kaum, kaum niku wong akeh. Idalam yahruj ing dalem naliko idalam yujrih ing dalem naliko ora dan tatoni opo al-mutwu ngauto layum kino mongkora kongang opo al-istihroju opo istihroju nasli ngetoake landepe anak panah min husangking mutwu. Wana khofulan kuantir sopo kita, kita wongakeh min idai amiril mu'minina sangking kelara ake ratu nebiro-biro wong mu'min. Waku tinggalan dan bedah opo ngakuhu ngautane sahabat ngali wakola monggo ngendiko sopo ngali radhiyallahu anhu. Idza staghaltu ing dalem nalika ketungkul sapa ingsun bisolati kelawan salat fastahruju mongko padha ngetokno sira kabeh ing naslu waftataha mongko buka utawa ngawiti sapa sahabat ngali as-salata ing salat waqalmu wahum hale utai kaum ibu qotamuna qotamu padha bedah sapa kaum amjarahu utawa padha natoni saka kaum al-mudwa inggautane sahabat ngali fastakhroju mongko ngetokake sapa kaum an-nasla ing landepe anak panah wa huwa hali utai sahabat ngali radhiyallahu anhu iku lam yatahoyar fi sholatihi mongko ra'owah soko sahabat ngali fi sholatihi ing dalem sholate sahabat ngali wala mafaroho mongko ing dalem naliko isrampung soko sahabat ngali kola matur soko sahabat ngali lima krono opo lamtas tahrojuhu kok orang ngetokake sira kabeh ing faslu anak panah niku wau. Pakalu mongko ngucap sapa kaum to wong akeh. Qadbis tahrojnahu mongko teman-teman wis ngetokake sapa ingsun ing anak panah. Dene iki wau sing tak aturake niku sahabat ngali pas pinuju kecandak anak panah. Niku wong-wongane niku wis dieneng-eneng anak panah niku tapi ternyata isi ana sisane sing cemandel nang jero. Mula akhire niku njuk sahabat ngali mature ora usah diolah-olah saiki nek saiki kowe arep bedhel kulit nyong arep natoni kulit nyong tetep krasa lara mengko wae nyong wis sembayang tak tandang kowe iki wae mulai ngarai anak panah sing isih cemandel ana ing jero gautane sahabat ngali. Ternyata begitu nganti sahabat ngali rampung sembayange
anak panah di tok keyo iso metu, ternyata sahabat ngali boten raosaken sakit lan salatipun nggih boten dadosaken sahabat ngali anggenipun salat boten khusyuk niku boten. Iki saged kangge napa istilahipun nggih boten percontohan nek kula jenengan saya niki umpama kon nyonto kaya salate sahabat ngali yo tak kira boten saged nggih. Boten saged lah paling boten ngaten niki yo kon pas takbire ngaten niku yo Allahu Akbar niku yo ana sing maklenir lah nggih. Sebab napa? Sebab Gusti Allah arep nampa salate menungso niku yo gumantung karo kadar elinge. Sepiro ring eling pas sembahyang niku wau. Dadi umpama pas pinuju kula jenengan saya ring eling niku pas semenit yo sing ditampa niku yo mung sak menit niku tok. Ring sembahyang 5 menit keke tekaning 10 menit ning kok blong ora ono sing eling blas maring Gusti Allah niku yo mung sah tok ning salate ora ketong ketompo. Nek ono sebagian gampangane wektu sing maklernir kok eling karo Gusti Allah nganti tekan semenit, rong menit, bahkan telung menit yaiku sisane niku sing arep ditampa. Liyane sing ora podo kelingan ya niku ora kapan ketom. Apa kula diusahano sakjroning sembahyang niki aja pisan-pisan nganti blong. Paling boten ya pas takbir niku niate ya dan estu dipun angen-angen estu syukur-syukur saged istilah ngangen-angen marang wacane sembahyang iki saengga waget dadosaken tambah khusyuk kula panjenengan saya anggenipun sareng-sareng ngibadah rupinipun salat muga-muga nggih sinaosa kula panjenengan sami dereng saged khusyuk nggih paling boten ya syarat rukune ngeten iki kan nek ngaji nggih pun patoso wonten bentenipun nggih karo sing ora ngaji. Lah mila monggo hubungan masalah salat niki kita atos-atos kita telatos yang kene pun somo ngaji.